dengan ahlinya. Ya kolame kae sing yang waktu itu dibikin. Tolong bantu viralkan. Ya pengilai pecah 1000. Apa pecah 1000? Kuwi. Apa? Pecah rambut kok pecah 1000. Untuk cara melukis tembok. Ya apa enggak? Tapi apa enggak lurus? Videomu tak upload neng anu, neng sing video masang kanopi mbuyen ka lho. Ora meneh ya. Heeh. Sing kunjul nonton kok. Neng Facebook tapi kok tak upload ya. Kunjul. Iya, utuh neng YouTube. Ya neng Facebook ku malah sing komen tukangnya ganteng ya. Iki apa sing kolam. Wis nonton to kae? Burung ding yang malah aku tahu kan bagi dewe no Facebook kan sampean bagi terus mana nandai aku yo ya sing wingi sing nak sing nandai kae sing pas ning kono kae lho masang kanopi. Eh orang ini terus. Ya modele iki kok. Iki nganggo apa iki semene? Semen. Untuk semen wi. Apa? Alkaplas. Alkaplas. Khusus. Gunane dingge? Retak rambut. Berarti judulnya engko cara menghilangkan retak rambut di tembok. Itu menghilangkan manu menumbuhkan rambut. Apa nih? Nang karo kanca. Sing nonton kancaku. Kaya Teguh Mardika kan. Isi dulu pemain. Apa iya? Ya mergo kan tak tandai ning kowe dadi wong anu nge-like. Mangane kan nang karo lumbung. Oh. Facebooke jenenge Mas Sandi Channel. YouTube gak kena iki nopo? HP-mu njolok ganti. Syukur ae nek pakete paling kon kena. Wala iki untuk semen lho, tak kira lek semen iki mau. Garingnya cepet iki. Garingnya cepet.
habis itu. Ngomongnya orang kan yo, kayak nang video. Apa gue? Video. Kaya di sini. Ya iki tak gak ini. Oh, sing ono anakku. Di sini lagu ini rene, aku nonton saiki elek, nanti pas pertama api. Api ya. Siki kalah karo sing anu sih. Sing aku ngamplas ae. Oh, gayane lho, cas. Wus. Di shooting oleh semangat deh. Wus. Tukang mahal. Wus. Bayarannya tumpukan. Tumpukan. Tapi kerjane malesan. Mandore lunga turu. Secepat kilat tanpa ditonton. Rasa dulu tapi rotau. Ahli ini. Wis gayane wis. Rotau kan. Iya. Ngerti. Celanane ra ganti. Lah sak lemari celanane ngene iki kabeh kowe. Celana sak coding kabeh modele. Wis lah.